Masa to Mas mboten Oh sampean jenengan? sampean ra arep dadi Mbak Yuku to? Loh. Gunung Kidul Bantul ora? Oh, ya ampun. Berarti jenengan nggih mireng? Hah? Jenengan nggih mireng. Delok aku nyatake langsung kok ya aku. Iya. Kuwi dadi apa? Live. Iya. Ci, selamat malam Sugeng Dalu Mas Dalang. Sugeng Dalu Mbak Lintang. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat Mas Dalang. Aku ketemu karo jenengan ki wis ping 3 iki ya, Nduk. Iya. Nggih, alhamdulillah yang pertama dipertemukan di mana? Niko di Jakarta, di Bekasi. Kayak anu Mbak, antarane ning nggone Pak Haji Saidi karo sing ning Bekasi aku lali. Loh, kok saged? Berarti ya 2 kali itu. Iya. Sama yang ketiga yang ini ya Mas Dalang. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya. Dalu menika saged sowan di PT Jatinom Indah. Heeh. Alhamdulillah nggih Mas Dalang. Nggih, Mbak. Apa? Lah pripun lho kok Sampeyan ngobrol kok disambi rokok. Lho, wong jagongan iki penake jan karo udut. Wah. Nek jagongan karo diudut ya angel ya arep omongan piye. Oh iya. Napa nih Mas Dalang? Udute iki lho ya karo diudut to ya. Ah nggih. Wis karo adine iki biasa wae ta. Nggih. Kita itu KCE berapa tahun ya Mas? Tua sampean, Mas. Loh, masa to Mas mboten Oh sampean jenengan? sampean ra arep dadi Mbak Yuku to? Loh. Gunung Kidul Bantul ora? Ah, ya ampun. Berarti jenengan nggih mireng? Hah? Jenengan nggih mireng. Delok aku nyatake langsung kok ya aku. Iya. Kuwi dadi apa? Live. Iya. Matur nuwun ki sowan ngersane anu Mbak, penjenengane Pak Sigit sak kulawarga. Dongane jenengan kanggo PT Jatinom Indah, Mbak. Nggih, pokoknya semakin maju, semakin jaya dan sukses selalu ke depannya. Sukses nggih. Pokoknya yang terpenting itu Mas Dalang. Nggih. Sukses selalu. Bener, Mas. Iya. Iya. Ki nawala akeh, Mbak. Nggih. Diaturke. Katur Mas Dalang. Heeh. Kula nyuwun tembange ninggal katresnan kalian kacu kuning. Wah, ninggal katresnan. Nggih napa malih? Saking sinten? Saking Pak Santo. Bapak Santo. Plosowarang Blitar. Matur nuwun. Ki mau nyawere rokok sebungkus. Matur nuwun, Mas. Nyuwun tembange sesideman anggitanipun Pak Haji Sukron Suwanda. Oh iya. Saking lesehan ayam goreng Sri Kandi Jalan Cakraning Rat Sentul Blitar. Oh iya. Nomor 0822 3397 1247. Oh iya. Diaturke sing endi, Mbak? Nggih. Sampean milih. Sesideman? Nggih. Cocok kian? Iya. Nggih, cocok nggih. Nggih. Ngagem bawa. Nggih, kaya lelakone kanca-kancane ngene. Ayo sing tak critake mau, Mbak. Iya. Lah nggih, jane nggih tasik timur-timur sedaya lho. Kok wis sesideman. Lek sesideman niku le nyimpen dhuwit didekek nggon pusaka-pusaka. Sing kandhani bojone iki, aku nek karo walat ki ora percaya. Iya. Terus iki anu, salam santun saking Mbah Lurah Kuningan Blitar. Oh nggih. Nyuwun tembange Gubuk Asmara. Wah, Gubuk Asmara. Alhamdulillah pamundutannya banyak sekali nggih Pak Dalang. Oh, nggih. Mas Dalang. Oh, badhe nderek ngregengaken swasana. Oh nggih. Arep nderek beksa, Mbak. Nggih, Joget. nggih. Iya. Nggih. Iki maringi Cehna Tresna 100.000 alhamdulillah. Tak dumke kok. Iya, bawani, Mbak. Nggih. Nem jiro lu. Wong kok mbiyen pisanan ketemu nganti sprene ajek alus lho. Nah, lha nggih. Mbak Lintang kuwi lho. Iya. Oh, beda karo iki sing gedhe mangane iki. Anggur mansus Sugeng Dalu, Pak. Nggih, Sugeng Dalu. Wes jan alus-alus. Nek Mbak Lintang ki maksude ki karo wong ki nuwun sewu. Digawe supaya
wong ki jagongan ki supayane lega. Iya. Supayane ya ora merasa wedi. Oh. Apa? Lan jenengan apa mboten wedi nek jagongan kalih kula? Ora, Mbak, mergone tutur katane panjenengan menika alus, kepenak ditampa. Ana iki to. Oh. Sopo? Via. Man kae dememeng ya dememeng kono. Handere sang bagi pria bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe bendera terus kayungyon Kono gek diucuk. napa Mas Dalang? Ora kowe anu rokok tukang manu operatore. Iya. Gek diutut aku agek bolong sih aku. Ya. Iya. Selendang kuning kang saking ukir Swara kurang. swara kurang permana ing wasis Angungrung marang angrung-rung marang bendara tiah sulistya pijer ngincangake alis kangge, Mbak. terus tresno sesideman luwe becik patenono timbang pepisahan mrikatan sulistya tak riwangi samudana marang kula Nyuwun anu, Mbak, keterangan, Mbak. Nggih. Sampeyan ki nek pentas ki sangune apa kok suarane iso
kemelemet alus ngono kuwi lho. Wah, lah napa kula niku namung ngeremus kencur. Oh, kencur. Nggih. Oh, cocok. Itu kuncinya Mas Dalang. Oh, ya tak cobane sesuk, Mbak. Nggih, Oh. kencur tok tapi jek kurang. Lah napa karo apa meneh? Harus ada yang menyemangati. Oh. Lah sapa sing nyemangati sapa? Tadi kula sampun di WA Pak Sigit tapi aman. Oh, nggih Pak Sigit sing nyemangati. Iya. Apa-apa? Napa? Sing ngendang elek lamine. Mula kok suarane iso halus, Mbak. Oh ya iki tak nek ngene iki tak saranke sesuk iki rak jajanane akeh banget kok sing digawa kuwi ciki-cikian. Wah, Mula suarane ora iso halus. Pasar banget. panjenengane kok. Mau dipisah-pisui dalang Bagus ora. suaranya. Dalang ora kajen ya lagi aku kan. Tak sesuk takon sangu kencur sak kebone. Iya. Lek mamah ki lho piye wingi kok. Ora. Aku wis nggawa mesin giling kok. Liwat kincanging alismu tak tandur anggelendang rasane atiku senadyan wasling serius aku isih mampu meladeni salahku. Monggo kowe bocah gunung senadyan bocah gunung tak jiwa ragaku kurang kehormatan mambrong ruko karo pinjol. Urip ana kutha gedhi kawidak tukane amese isine kawi apa-apa wae senadyan sesedaman mesti
Jan. Penak Mbak Irama semene iki sedengan dadi ora banter banget ora kerindiken. Nggih. Oke ngaturaken sugeng dalu kagem Bapak Ibu panitianya ya Mas Dalang ya. Iya. Alhamdulillah. Guyub rukun semangat nggih Bapak Ibu panitia nggih. Yang sudah membantu memeriahkan juga Mas Dalang. Ya tanpa effort panitia awake dhewe ra iso kepenak ning luar biasa sekali. Iya. Matur nuwun. Entekke Mbak. Urip ana Ya. Injih. Sesideman wis diaturke. Alhamdulillah sampun diaturaken. Ki pamundhutane akeh banget mongko hawane sumuk banget iki, Mbak. Wah, nggih. Dikancani. Enggak apa-apa, biar semakin semangat, Mas. Iya. Nggih. Aku nek ademi malah ora iso mikir. Kaku ya, Mas. Kaku tur ilang. Kok ilang? Ilang kaya apa inisiatif iki kaya Wah. pemikirane iki tak ilang. Oh, jenengan lho. Lah ya aku, iya. Nek biasane sinden alus kuwi sinden alus ki pasangane ya sinden sing ora alus, Mbak. Oh, ngoten. Saiki coba sinden alus ditrukke sinden alus ben arep dadi apa. Oh, nggih. Kancane sinden saka Gunung Kidul ya, Mbak ya. Oh, nggih, monggo Mas Dalang. Padha-padha aluse. Iya. Saiki rada ngronjal Dik. Mbak alus danten lho, kula lek mresani mbak-mbaknya. Lah nggih to, Mbak nggih. Oh, alus-alus cantik-cantik semua Mas Dalang. Yo kapan. Yang mana Mas Dalang? Niki Mbak, niki asmane sapa sampean? nggih. Wong mbiyen ya wis tau ketemu. Kok mboten semarap lho sindene dhewe? Ayo men kenalan karo sampean ngono lho Mbak Oh menawa. nggih. Mbak yang pinggir sebelah kiri. Sebelah ini. Heeh iki sing cilik Mbak dhewe. lek duding jenengan iki lho Mas Dalang. Nah niki. Monggo Mbak mic-nya. Iya. Sepate apa, Mak? Apa jenenge? Turun aja ya, Turun, turun aja. Sepot kok turun aja. Sepotnya turun aja. Sampak, Nduk. Oh iya. Suwe ora ngunekke. Iya. Ya. Selamat malam. Selamat malam. Iya. Ah, Ya halus kene iki, Mbak, ning gandeng karo Mbah Buyute iki di kegulang ilmu. Iya. Apa? Napa? Niki nek wayangan melu aku mesti diderek karo Mbah Buyute. oh, iya toh Mbak. Iya. Niku kodame kula. Kodam sing wis mawujud. Nek aku ora diderekke Mbah Buyute iki, olehku suluk kacau. Oh, Iya. berarti setiap pentas Mbah Buyute diajak. Iya. Tenan toh Mbak. Lah niki lho. Kok iki ya? Jenengan ki ya ngono kuwi banget to. Nek Iki. ora trimo. Saya Mbah Buyo. Mbak ora trimo Mbah Buyute dicecenges. Ora Sayangku lho. Ngandel ora. Iya. Saya kendel. Maune halus dadi ngroncal Mbak iki, Mbak. Oh, cowoknya. Iya, bukan iya Mas Dalang. Iya, enggak. Ya itu Mbah Buyutnya tadi itu. Mbah Buyut. Nggih ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya pamirsa, sugeng mirsani. Nggih. Kenapa niki? Ayo duduh apa ngopo? Oh iya. Duduh ya apa? Ora ono sukete kene iki kok kon duduk. Suket apa toh? Duduh ki maton ki lho Mbak, nganggo gathol ki lho, sukete sing do nyerongan Oh, di ngano Dicabutin itu. dicabutin. Iya. Oh, kalau di Jogja bahasanya diduduk. Heeh, duduk. Oh, gitu. Dicabutin Kalau di Mbak. sana apa bahasanya? Apa? Kalau di tempatnya mbaknya bahasanya apa? Kalau di saya itu diaret. Oh di area. Di ngano dibacoin. Oh, Nah, iya. dibacoin. Dibacoin, anarkis sekali ya. Bahasanya orang sini ya
gitu. Oh, gitu. Orang Kediri. Iya. Orang Kediri. Oh ya gitu ya? Iya gitu. Ya berarti- Lupa tadi aku belum salim jenengan nggih Mas Dalang. Nah, salim Oh, dulu, salim. salim dulu. Lah masa aku telat tadi Mas ngapunten nggih Mas tadi saya telat terus Ya kaya wong nggak mara bisa tamu ki salim dulu. salamane nek pamit mulih ngono kae oh nggih. Wah. Matur nuwun. Nggih. Iya. Lah ora kepenak mangke lek mboten salim jenengan, mboten sopan mangke. Oh, ngaten nggih. Lah niki sinden ora nek sing nyalami kula babar blas niku ora sopan kabeh iki. Iya. Santai wae, Mbak. Nek meng ora sopan ki iki luwih ora sopan bangane. Iya. Iya. Apa? Nggih. Sensitif kabeh. Kuwi lagi PMS kabeh sindene iki. Sapa sindene? Sensitif. Nah, makanya Kaya- jane iki ora pareng dijarak ya, Mbak ya. Kaya isih produktif. Ngece. Tembange bar slendro pelok. Oh iya. Napa? Ninggal katresnan. Ninggal katresna. Mun aku ora tak tinggali tak gowo. Oh. Iya iya kamu itu bawa cowok. Iya iya iya. Iya iya. Iya. Ora usah diumuk-umukke. Ora umuk aku iki. Wong aku tahu tak umuk-umukke ya ming pira wene kok. Oh, sekali toh, Mas. Iya. Heeh. Yang kemarin Ora, itu. ora. Biyen. Wah, lah aku gawene ya cetan loh, Mas. Hah? Cetan, saling curhat-curhat. Biasa sesama cewek ya, Mbak ya. Yang dulu itu Oh, ya. yang dulu itu. Sido to, Mbak. Loh, nyapa tuh ora sida ki? Amboi ning sedilit to. Nah, jane iki nyapa ya? Dia bek menawa dia itu melihat dari live streaming ya, Mbak ya. Mau Kono. disapa? Mbok ya Disapa disapa dulu. Mantan kandung ya. Ya ora apa-apa. Nek arep dadi bakul wadi ora apa-apa. Rumangsane kok bakul wadi. Iki di streaming lho iki. Oh iya, lagunya tembangnya ninggal katresna. Ninggal katresna. Iki pamundutan. Nggih. Saking sinten menika? Saking Pak Santo Ploswarang. Bapak Oh, Santo kagem Bapak Plaswarang. Santo. Iya, Blitar. Nggih. Rawuh nggih. Nggih, apa? Wah nggih. Nggih. Wah, Wah, panjenengan Bapak. Iya. Saestu dalam Wah, digarap samboyo. Samboyo. Oh, Samboyo. Ayo, dadi saka Demung bareng karo Kendang. Nggih. Oh Nggih, iya. Bapak siap ninggal katresnan nggih. Digarap Sampita apa Samboyo? Samboyo, samboyo. Iya.
katon Sampun, matur nuwun. Terima kasih Mbak Lita. Mbak Anggi, ya. Iya. Oh ya, sama-sama Mbak Anggi. Mohon izin kanta-kanta. Oh iya. Pansamar pamoring sukma Sinukmaya winahya ing sepi sinimpen telenging kalbu pambukaning marana tarlen saking liya playaping ngaluyup pindha pecating sumbana sumusuping rasa jati tan kamu sanggeng wis manjing untuk sanggan sangaro tenaga nyaka capu ingkang mapan wonten ing repat kepanasan nenggih jawata ing sidik pangudal-udal nenggih sang Hyang Naradaya sang resi kaneka putra ingkang nedheng mapan wonten ing repat kepanasan nalika semanten nenggih sang Bambang Wisanggeni ingkang merepake mangunggiwaning sang resi kaneka putra dumraja tanpa larapan. Putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta Sang Maruda yang mak tong bolang kali codhe sapa sing gawe lodolo ya. Ora engko disengger putuku wisanggeni. Hah? Gawe kaget sotanipun yang kowe merpeki punggiwanipun yang ana ing
Repat kepanasan piye? Kabul kawusanane piye nggonmu? Takon karo dewa. Takon karo dewaning para dewa sing wis tak tuduhke ngarep nalika kowe mentas saka Kawah Candra Dimuka. Merga kowe arep dilebur karo sing jenenge. Ora tak omongke, Ding, ora tak omong. Mengko mundhak jeneng kita ngerti marang sejatining lelakon. Merga ngene wis anggeni. Mbahmu kakung iki pancen sengaja arep tak jarak lelakone. Kayangan iki nek ora dikapokke sing jenenge Manik Maya ki nek ora digawe kapok ora bakal irip-irip. Mbah Kakung, apa wis anggeni apa? Aku kok kaget mbasan mlebu ana ing suwijining papan panggonan ning kono ana wujuding pendhapa gedhe. Aku mlebu jebul tinemune akeh menungsa akeh wong-wong sing padha karo sampeyan Mbah Kakung. Tegese piye? Aja ngawur lho kita. Aku mlebu ning wujuding pendhapa utawa ingkang bisa diwastani balik. Ya kuwi papan dununging Iwang Adi Pramesti Bathara Guru ya sing jeneng Bathara Manik Maya kuwi ya kuwi ingkang aran Bale Martu Kundha. Oh, kuwi to Mbah Kakung. Sing gawe aku kaget kuwi dudu kok papan dununging para dewa sing wujud pendhapa apik magrong-magrong kuwi ora. Banjur apa? Aku mlebu ana ing wujuding apa kuwi mau? Bale Martu Kundha. Iya, kuwi mau kok akeh wong-wong sing nuwun sewu ciri getheke padha karo sampeyan, Mbah. Tegese piye? Wong-wong kuwi mau ya sing diwestani dewa kuwi mau padha ora ngambah lemah. Tegese sikile ngambang. Lah, kamangka sampeyan sikile ya ngambang lho, Mbah. Aku curiga. Curiga ki apa? Cubriya. Engko gegek sampeyan kuwi peranganing dewa. Aja gawar ngawur kaya kita kira. Kowe iki aja waton bisa ngucap lho bisa geni. Anane aku mapane nang kene kuwi aku dudu dewa. Ning sampean sikile ngambang. Apa sing sikile ngambang iku mesti dewa? Kek ana wong sikile ngambang mesti dewa. Ngerti ya. Aku ki wong sing lakoni ngilmu ngenthengke awak. Iya aku iki. Ngenthengke awak. Iya. Mula kang saka kuwi sikilku ora napak lemah. Ngono. Oh, ngono. Dadi aja kak kowe duwe panyakra bawa yen to mbahmu Kakung Narada iki. Dewa pirangane dewa ki ora. Ning nuwun sewu, Mbah. Apa? Klambine persis akeh sing padha nganggo kaya klambine Simbah Kakung. Mbak menawa tokone padha kaya Tokone padha. Sampeyan iki Mbah Kakung mburok. Hus. Karo mbane Kakung kok mburak ora. Ora jane aku malah bingung karo sampeyan. Piye? Bingung piye wis anggene. Nek sampeyan kuwi Mbah Kakungku. Bener ya aku ki Mbah Kakungmu. Aku ki eyangmu. Dadi bapakmu kuwi anakku. Kena ngopo kok? Sampeyan kuwi bapakne bapakku. Iya. Ning kena ngopo kok sampean ora ngandani bapakku sapa, ibuku sapa? Ngene, mau raponi yang wis dilentrehke. Mbah Kakung rak wis dilentrehke. Iya. Mbah Kakung wis dilentrehke. Nek anane Mbah Kakung duwe srana sing kaya ngene iki mung tak go gawe lantaran supayane dewa-dewa kae do irip-irip. Lho. Dewa ndek keluputan apa ndek dosa apa? Wis ora sah kokean gunung sing tanpa guna. Wis anggeni apa, Mbah? Kae tak sawang dewa-dewa do merepeki karo kowe. Terus kersane Simbah piye? Aku ki titah. Iya. Mongko titah kuwi diparingi pewaler. Aja ngasih titah munggah ning Kayuwangan saka Mercapada. Mergo bakal ndadekake gara-garane Kayuwangan. Aku tak laku dedemitan tegese aku tak mateng aji panglimunan. Dewa kae do tekan kene ora ngerti karo anane Mbah Kakung. Oh ngono. Lah banjur aku nek omongan karo sampean, kowe tok sing ngerti. Oh iya Mbah, yo ngesoke dawuh Simbah Kakung.